Anglaring baris angayai termaning satriya Rika cuka terengginas trampil rekridaning turangga pantes kinarya tulodo anangge para satriya Ya, do. It's good, ya. Go, ya. Good, ya. Coba yo. Artisti. Aduh. Oh yeah, oh yeah, yay, oh yeah, oh yeah, yes, oh yes. Jalan di simpang lima, jalan di simpang lima.
ayo para muda ambelane nusa bangsa ayo para muda ambelane nusa bangsa nusa kita tanah air kangge nulya melati di saya cari warungnya dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyamplek tenan wedang rodene petang ramang-ramang manis-manis pelayane senen lenga potro sing tak pikir kok ora rumangsa warungnya dibuka ditata sendok cangkire panas kebul-kebul nyampleng tenang wedang rodene petang ramang-ramang manis-manis belayane senten lenga potro sing tak pikir kok wis duwe kanca tari selendang ikuti irama berputar-putar menari tari selendang ikuti irama bergoyang-goyang la ini tari selendang la ini tari selendang tari selendang ikuti irama bergoyang-goyang menari berpasang-pasang ikuti irama bergoyang-goyang la ini tari selendang ini tari selendang ikuti irama bergoyang
kang uga-ugae putrine kang ayu rupane ijo iku kang dadi asmane aduh ibu kula tereng purun duh ibu kula tereng mudhun senadyan ayu sisane si yuyu kandang ini sedang menari saya ini sedang menari tari putri si kuda kepang tari putri si kuda kepang bikin hati jadi riang menari menari ini sedang menari saya ini sedang menari tari putri si kuda kepang tari putri si kuda kepang bikin hati jadi riang oh ya yot lolo Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya kesaktan. setelah dia pergi baru aku mengerti ku telah jatuh cinta kepadanya Aku rindu, katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu Iot. Maju, maju, ayo bareng kita maju, jangka bareng, aja ngerti salah. Yo ayo semangat. Maju, maju, ayo
ayo konco tindak maju bareng maju ojo nganti salah maju bareng ojo nganti kalah Samekto siyaga lampahe rasa sarengan saya rukun rame-rame tumandang karya agawe. Oh iya. Oi. Ayo. Ai oh. Oh. Yo. Pi oh ya. Terus. La oh oh ya a e o le le ya yo le ya Ayo. Yah, kerja kok penake ngene. Oh iya. Aku dijak apa ora? Ora. Nek sing penak-penak rasa melu. Yo,
ah oh eh. Oi. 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 Eh ah. Eh ah. Eh ah. Oh ya. Ayo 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 ayo. Iya, barenge ya. Kucing. Kucing. Ya, dang pa. Ngambara ing awak Oh. hangat lembut bebasan tanpa tepi Wulandara ngambara nggae gunung tatungkul ngumbar kekesan satemah kinawa Iya, carane ya. Iya. Yuk, apa yuk?
ya. Lah. Yo. Oh ya. Ya, sagung para rawuh, para sedherek saka putri mekaten Bapak Ingotika saking putra putri Adisti sampun dadi nduk yo kayartok kaya apa sing enak-enak ngono lho. Enak kepenak. Iki mau nek pamburutan lagu akeh. Pamundutan nggih kathah banget. Ono sing Dipinakani siji mboko siji. Enek podang kuning, enek 1000 loro apa 1000 pira kemau. Terus enek iya 1000 loro. Terus enek katresnan sejati, enek sinarengan saking mas-mas parkir. Nek ngene Pak Duko lali ra apa. Pertemuan karo Pertemuan kali napa, Pak? Lewung. Iya. Lewung. Oh, kerinduan. Oke. Terus mau saking Pak Babin wau? Heeh, ya kuwi. Oh niku. Ya, ning kokeri kuwi. Oh nggih. Ora urusane karo Pak Babin. Sing penting aman kan ngono to? Ya. Monggo dipinangkani setunggal boko sundal. Dikasih podang kuning. Ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Yen nganti liya kang tambah eyang tak sawang mencok neng ngepak kekancangan tak rinding saka katuan sarawe ngoceh dheweke ngalih bencok ngelian si podang antutut ati kebranan ora mendo atiku sang saya tutru tasranani son pikat puluh tiga pendok
Sesuk Sepel ra gedruke ra sepel kok salah. sesuk makat ya. Bareng. Sesuk ngampiri macat iki ngono lho. Ya, sampun sampun dipun pinanggani podang kuning. Podang kuning. Ah. Terus apa? Terus iki mau enek sinarengan, enek sing kono ki mau apa? Sewu loro. Terus iki siji? Pupu sing nelongso. Ya. Wis. Gala-gala. Pek noh pokoknya kok. Nanti Mas Paijo. Wow. Ya, monggo. Wis dikasih, Pak. Ya niku kathah pengundutan nggih. Enten 1002 pupu sing nelongso. Katresnan sejati. Wis. Artinya apa ki? Sing enak. Oh ya. Ya ya. Durung lega rasa jroning dada. Durung mari rasa kangenku. Lagi pedhok sak kedepan mata. Isih durung bisa kanggo tombo. Aja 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 lunga ninggal aku maneh. Yen lunga gawa sisan atiku. Ra bisa aku ora bisa ngapusi rasane ngati. Pirang taun nggonku nutup ati. Wong sliramu sing tansah tanti. Ojo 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 lunga ninggal aku maneh. Yen lunga gawa sisan atiku. Saumpama kowe mangerteni 1002 klumpuk dadi siji. Pirang taun nggonku nutup ati. Mung tekamu kang tansah tanti. Ojo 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 lunga ninggal aku maneh. Yen lunga gawa sisan atiku. Ayo. Iya ya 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 ya. Iya. Oi, bablas.
Apa sifat saiki wis tresno kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa selam batinmu saiki wis tresno kaya lumut ing pinggir segara sesekening jero dodo pancen nglarake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kahananku kang mas pupusan rasa tresnaku apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku bajike kowe lunga segorepku Mari pasan grange lintange ngangkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara yo iya ketruke yo kondur aho so oh ya oh yo solo ya oi Yuk. Iya, go. Yuk. Satu-satu.
Yo ya, yo ya. Aduh, Rama ibu ngapuraken aku yen ana salah lan luputku tak rumangsane aku duweni dosa nganti saiki isih krasane jujur Rino wengi ralalitan satetongo memuji marang kang kuwasa mugi ing kalento paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya Gandiana anak lali karang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing nganti ngendi ana anak marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sugene wong tuwa wong kang tuhu suci gede ganjarane iya iya kondur yo ayo mbah Loro siapa apa Jul? Apa ya? Woyo. Loro siapa? iya mlayu yo Adilane pancen sing paling oke ora sombong ning nyatane son sisteme ya uga jatilane
tresno nganti sepene tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi nyawiji suci tansah bisa nyawiji ayo kondur selamat rahayu oh ya Boda. Kondur. Kenapa tuh? Coba malih para manggi syukur lebar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat perawan yen bagi nangis hai amarga wedi karo manuke cucarawa sing dawa buntute goyang aduh penake iya tuh Oreo iya ayo la,
wis peteng, kabeh wis peteng. Pading yo. Yo. Cek. 15 Juni 2025, 15 Juni. Dibantu yang perempuan panitia, yang perempuan. Wih, dibantu Mbak. Terus. Pokoknya. Juni 2025. Iya. Orang 16 iki yo. 15. 16. Iya. Iya. Jaluk tolong bingung leku nemu tekan sokapan bisa ngedem niki kasmaran kenyokan ke pati-pati kondo yen tresno piye aku pasralan lilo ya iyo 15 Juni iya. Kodon ya. Ayo. Angel iki. Ya. Sembuh.
burung ya. Oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha oh ha oh. Ya, Yes, sembuh. padang-padang awan-awan ya. Tangi-tangi. Jaran sore jarane mlayu ngetan sing ono kang ndara temang ayo kanca nonton jadilan Jaran curi, jarane mlayu ngetan, sedupai kedetema. Ayo, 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 ayo. Lonjang-lonjang. kae jadilane eko karti putoyo oh iya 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 do Salah. Sembuh. Aduh. Iya. Ah. Lila nono pamit boleh mesti kula yen titik jodone mugi enggelan tok sule yo sing biru yo kang bisa nglateni srirane pancen apa jroning ati ninggal tika Soha. sing tak tresnani Makasih. nanging badhe kados pundi yen kawula sak derma nglampahi mong semene atur puji karya rerejo sapungguri aja lali asring kirim mata eman benjang dika yen to nganti digawe kecewa batin kula boten lila yen to nganti wong disia-sia aduh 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 yo iya mlebu lakang iki rewangi piye aku aku aki oh ya ya oh ya la ilaha illallah
sembuh. Wis metu. Oh, oh ya. Ya. Carane teji sing ngiring ana sing apa tengi treng kong turu nganti glundung-glundung dhewe ngene.
Lemes surung no. Wis mau. Oh wis mau. Puyang. Oh pulang. Oh ya. Yo dibantu. Gendang. Dideng. Iya. Oh, oh. Iya. Sembuh. Wis, mari nek iki. Yakin wis lemes kok. Lemes ya. Mangga dikasih lewong ya. Khusus Bapak Dukuh, Mas Babin ya. Monggo Karang Taruna masuk kalangan ya. Panitia Mas Paijo, ayo. Ora sah turi-turi omah ra rampung-rampung. Ora, aja. Kowe iki pokoke nek nggawa turu-turi tetep iso ngambruk, yakin wis ya. Nah. Sabda Oh, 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 ya, siramu sadya sisih aku. Mugi Gusti nglelani tresnaku bakal kena mati. Yo. Asu ini aku bawa cok.
sekap sumatan antar pasukatan Reok Eka Karti Budoyo wonten ing dalu menika ibu pilih kathah kelepatan sekirangan kelasa warga Eka Karti Budoyo tansah nyuwun lumuntar ing samudra pangsami sugeng kondur sugeng pepisahan sugeng pinanggih malih ing sanes wekdal jaya-jaya jayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih nuwun nuwun nuwun